yen slagamu saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning ora mau kalatiku dadi komeng mesmo satitik aku wis trima kena tak anggo tombo kangen kurina wengi tansah lewo atiku tan bisa lali bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada seluku-seluku batok ela elo sirama menyang Solo lek oleh payung moto nak jentit lo beh wong mati ora obeh yen banget deni bocah yang urip golek duwit rokok reca pentung wetan pabrik tulung agung tuku rokok aja bingung milih aja paraca pentung sapa ya sing durung rokok reca pentung yen durung menyang warung tuku rokok reca pentung Lagi menika minangka tari pamungkas sing atur tari ingkang terakhir wonten tari Turangga Payu Budaya wonten tari Rampok Singko bareng tanding tari Rampok Singko bareng tanding lagi pun kesupen mangke dalu sepindah malih mangke dalu paguyuban Turangga Payu Budaya uga tasih kasambung malih op opra ayo ayo yo as Lah ijo mas ijo ayo ger dang metu ger dang metu selak keju enek papat ya ditone papat terus sing loro nyusul ayo iya ayo selak demen aku iki selak demen aku
Woi. Hea, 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 hea. Putren lurun mirun. Oh. Hop. Gogot sayangku Panise Mas Sutre. Ayo Mas Sutre. Milang miling seminggu jiwat pisan samkan bulan busana nira sutra manca warna lalangan beksan kiri pripate milang miling seminggu jiwat gawe sengsem kang mulat busana nira sutra panca warna lalangan beksan manis jogetan jiwat gawe sengsem kang mulat busana lira sutra kanca lalangan beksan longke manis sejogetan ongke kanan kiri wibate milang miling seminggu jiwat gawe sengsem kang mulat busana lira sutra kanca warna lalangan beksan longke manis sejogetan
Oh, yeah. Ah. Oh, ah. Oh. Oh, oh, oh. Oh. Oh, oh. Lo, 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 lo. Ridu mawur mangawur awur-wurahan tangarane ajurit makuru gangsa tetek ketya putula kaya putul-putula ora panji ting turangga ngesti rakata ingkang dodol layu sepit. Utekku enek semute iki. Nah, Dita, aku wis ah. Aku sik sewengi kas. Dita Utekku enek anu nih. Enek sinyale iki. Kepyur iki. Oh. Jak lo dilonggo. Aku lo prei. Oh, Jos. Oh, jos. Oh, jos. Ya, oh. Yo. Oh. Oh. Yeah. Oh. Oh. Yeah. Oh. Jos. Jo. Yeah. Oh. La. Oh, yeah. Kayak dintai. Ya. Oh, just yeah. Oh. Ayo. Celenge medeni lho Kang Mas Sutris. Parsoyane abang. Rupane kaya segawon. Woi. Ayo gerok, ayo, aduh, ayo selang maghrib gerayong, lah. Nah, Deta dadi Deta. Glundung. Itu. Ayo. Op. Ayo. Iya. Delok ora delomok. Oh. Yeah.
selak ijo, selak ijo. Ijo. Oi. Wah. Oh. Dadak gasuk tukang ngendang lho nyapong. Selak magrib lho, Ger. Oh iya. Ayo Ger, ayo selak magrib Ger. Engko bengi ditutuk ning Ger, ayo. Engko bengi sak katekmu. Oh. Lo. Oh, ya. Oh, wah. Ya. Ayo, terus Ger, ayo royok Ger. Karep ngono lho Bel. Abel sawi. Oh ayo. Ayo. Wah, iki sapa iki? Oh Hirsi. Wis penak Ger. Oh. Cuh. Aja kok pecut barengane Ger. Pecut tendase sing bareng. Oh, Woi. Ayo. Jos. Woi. Ayo Bel. Wanci ratri lho Ger. So. Oh, ayo Ger metu kabeh Ger, ayo kroyok Ger. Bareng ate metu sejina. Oh boy. Oh boy. Iya. Ayo. Gelundung ayo ditubruk kacane Ger, ayo Ger. Selak magrib Ger, ayo Ger. Ayo. Loh, go barengan util. Aduh iki lagi. Anake barengan metu iki lah. Cebong ya. Lo. Ayo. Hayyalah sholat. Urung lo Mas Sutres. Ayo Ger. Selak adan Ger. Timbang diadani lo Ger. Ayo. Ya jane mek ngono jane.
wis kepara nyata para wadya mangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni wahyu budaya cancut tali wanda ambangun budaya wis kepara nyata para wadya amangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni wahyu budaya cancut tali wanda ambangun budaya tuku tempe ning pasar murah yen ora kowe aku pancen ogah iya iya wahyu budaya Pak Taman sinyale lho Pak Taman lagi jembatan sagunging para penonton pun ngantos kesupen samangke dalu turangga Wahyu Budaya kang mijil saking Sawan Sidorejo tasih kasambung malih ayo wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bandha donya Jaka mlarat wong tuamu pangat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhaupke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono selak magrib lho lan ora ngleke wong yen sriramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen wangi rembulan jenenge selak magrib lho kaya ngene rasane wong ra duwe tresna tenan ndang mlebu kok anggap sepele srengenge
kulon balane selak magrib lho yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele titik aendot tresna momong abang-abang lambe ijo lagi meskipun dumateng sedaya para penonton Bapak Karono Mas Gogon channel Mas Sony tolong kami matur nuwun mangke dalu tasih kasambung malih pramila kawula nyuwun pamit minangka pamungkas sing ngatur sugeng sonten sugeng pepanggihan mangke dalu matur nuwun. Selak magrib ijo. Dot, dot. Akun tenan dot. Ijo. Alvano Audio iki mikene Mas. Mikir Mas. Iki kendange Jaipong ora muni lho iki mengke. Kok bengi ditatone. Engko dijajali neh engko. Panggah oke. Heeh.